Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yusbihu 'abdun al-wudu'a illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. La yusbihu ora nyampurnaake sapa sing ora nyampurnaake ngabdun kawula al-wudhu'a ing wudhu layusbihul wudhu'a layusbihu abdun wudhu'a illa ghufiro kejobo di ngapuro lahu kadwe ngabdun opo sing di ngapuro maduso silai mata kodama kang wis dingin opo duso bayane mata kodama min dambihi nyatane sangking dosane abdun wama lan doso ta'akhoro kang akhir opoma wama lan doso ta'akhoro kang akhir opoma. La yusbihu abdun wudhu'a ora nyempurna ake ing wudhu sopo abdun kejobo di ngapuro. Intine kapan ono wong wudhu kok kandri iso nyempurna ake ing dalem wasuane iku arep di ngapuro dosa sing arep teko dosa sing wis kliwat. Dadi nek wong wudu gelem nyempurnaake wasuane pindah malih iku arep di ngapuro dosane baik dosa sing arep teko utawa dosa sing wis kliwat. Mula nek dosane wis di ngapura
Sedina ambal kaping 5 iku diibaratake kayaumi waladat hu ummu, kaya dene bayi sing wis nembe lair saka guwa garbanipun sang ibu ing dalem ora ana dosa. Mula nek wudu ya kudu di esu-esu dipun teliti ingkang saestu, syukur-syukur ora kok mung cukup masuk tangan batas sesikut ning dipunjuli ora-orane wis sak dhuwur sikut, masuk sikil ya ora kemudu tekan kupu ning ya paling ora ya ngisor dengkul. Warasumain lan kesunatane wudhu malih ya iku nyipretake banyu baina izarihi ing dalem antarane nyampinge wong. Nyampinge wong niku ya iso dimaknani tapih, iso dimaknani sarung. Oleh nyipratake banyu maring sarung utawa maring tapih mau badahu ing dalem sawise wudu. Kabak dastinjain kaya oleh nyipetake banyu maring sarung ing dalem sawise sesuci cewok. Jadi kesunatane wudhu malih sawise rampung wudhu niku njuk niki disunatake sarunge niki ora kudu akeh yo dikebir ngasih tak patang ember ngono. Yo diciprat-cipratake nggo ila-ila. Nggo ngalap kesunatan. Lamun ora yo ora apa-apa daripada sembahyang sarunge klebus. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rupane pangandikan atani Jibril fi awwali ma uhiya ilayya falam manil wudhu'a falamma faraghal wudhu'a akhudha hurfatan minal ma fanadhoha biha farjahu, rawahu Ahmad wal Hakim. Atani teko ing ingsun Kanjeng Nabi sapa sing teko Jibrilu malaikat Jibril fi awwali ma ing dalem kawitaning barang uhiya kang diwahyu ake sapa ilaya ingsun fa'allamani mongko mulangi sapa Jibril ing ingsun mulangi alwudhu'a ing wudhu falamma faragha mongko ing dalem nalikane rampung sapa Jibril rampung alwudhu'a ing wudhu akhadha mongko ngalap ngalap niku njukut sapa Jibril hurfatan ing sacawukan sifate hurfatan minal mai kang tetep saking banyu fa
Fanadhuha mongko nyipretake sapa Jibril biha kelawan hurfah. Hurfah niku manane sak cawukaning banyu. Dicipretake farjahu ing farjine Jibril. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wal Hakimulan Imam Hakim. Kanjeng Nabi dawuh, ingsun wis tau ditekani malaikat Jibril ing dalem nalika ingsun diparingi wahyu dening Gusti Allah lantaran malaikat Jibril. Terus malaikat Jibril tengriku mulangi wudu karo Kanjeng Nabi. Mulangi wudu niku ya marai. Sasampunipun malaikat Jibril anggenipun wudu menika sampun rampung, niku malaikat Jibril niku mundut setunggal cawukan toyo. Lajeng toyo kala wau dipun cipratakan wonten ing virginipun malaikat Jibril. Jadi fanadhoho fanadhoha biya farjahu. Rawahu Ahmad. Jadi tembung farjahu tengri kini ki ya ora kemudu mili ende wong wadon. Jadi farjahu niku ya ana kalane tumipun nanggon wong lanang, ya ana kalane nanggon wong wadon. Farjahu. Berarti tengri ki malaikat Jibril, oh berarti malaikat Jibril wedon ana virgine mboten. Ya namun